Sekar Pangkur Kang Winarno lelabuhan kang kanggo mbok dintekin dhisik sarapane tondo. Alah, kita buru cuy lho. Lucu tenan nih. Lah, wis jam pira iki? Wis, Bu, temen ngecek. Assalamualaikum. Sing salam ki mbok sing bener ngono lho. Nduk. Muga-muga ning sekolahan ora kaya ngono kelakuane. Halo, Cil. Halo, Cak. Aku wis kuwi tenan mau. Dari iki ngono to, mesti kawanan. Mau begitu jam piro? Jam setengah 12 sih. Maca komik aku lagi seru-seru nih. Wah, apik banget. Sebenarnya Ora lah. Tapi jare sinanake ibuku ning aku kok iso ora krungu ya enggak. Oh iya, mau Pak Guru ngendika jare saiki ora iso rawuh soalnya akeh pendidikan. Oh, alhamdulillah. Aku iso turu jenenge aku tenan aku ya. Ora ngono, iki tugas saya bergerak. Ya wis lah ayo. Saatnya istirahat pertama. It's time to have first break. Ngerti gak sih? Yuk, artis iki loh, kena narkoba, mau bengi ditangkap polisi. Yalah, padahal dibantai kawannya ya. Oh ya narkoba mas. Ya kuwi makane aku nilai bos kon gede wae, berarti di luar dulu. Kaya kalau saya sampai sekolah kuwi, Belum. iya, kalau pusing sambil sekolah gue isi bahasa. Wah, bener. Wah, lucu tenan woi, tenan. Wah, iya. lah nek unyu kan biasa wae. Nah, woi lucu, bener mana woi. Wah. Buat tulis tapi nasi. Iya, sel. Sesuk sido ning omah bukan jam piro? Nek sama gue piye? Bisa. Aku sih soalnya liane deh. Aku ya iso sih. Oke, saya tak tunggu jam sama ya. Siap. Di tanggal rekor. Santai wae. Oh bisa. Iya. Iya Jun, ayo kancane aku ngomongin formulir pengelosis. Ayo. Nuhun. Oke. Ca, iki aku arep ngumpulake formulir gara-gara saka kelas studi. Oh iya. Kota atau kira kelas. Mohon ya. Nuhun. Mbak. Mbak, ini minta formulir saking kelas studi. Ayo, angkat tak. Kembali. Mana dulu ya? Iya, Mbak. Sel. Orang kaya ngono. Assalamualaikum. Lagi kan sampai dipisah loh. Oke, Bu. Ayo kita mau, Bu. Oke. Sal. Ih, maaf bareng-bareng kancamu ya. Oke, ketemuan. Ayo. Kembali mau buat apa? Sama gue sama gue.
Ya, kok tak bacane ya. Nggih, nuwun ya. Gitu dilanjut ya sinaune. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Matur nuwun. Iya. Beli sik ya, Sel. Hati-hati ya. Yo, cara sekali iki. Sampun, Bu. Kula lan kanca-kanca pamit rumiyin. Hati-hati ya, Bu. Nggih, Bu. Hati-hati ya, Bu. Matur nuwun kok kula rene. Nggih, Bu. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Cak. Fisel marang ibu ewe basa sopan meneh. Masa aku karo ibuku isi omongan kaya marang konco. Kok ora ngajeni tenan to aku ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes rampung kelompokane, Nduk. Ampun, Bu. Yo wes ki ndang adus ki makan. Ibu wes masak senenganmu wae lho. Matur nuwun nggih, Bu. Ki mlebu. Bu, Iya, Nduk. kula nyuwun ngapunten nggih. Selama niki sikap kula mboten ngajeni Ibu. Asring lesu lan saliyane. Kula nyuwun ngapunten nggih. Iya, Nduk. Ora apa-apa. Sopo ta sing ngomong anak ibu ora ngajeni ibu? Mesti ngajeni ibu kok. Awakmu ki kowe mangan masakane ibu nganti entek. Kuwi ya wis termasuk ngajeni ibumu. Wis seneng ibu ki. Wis. Masakan damelanipun Ibu emang mboten wonten tandingane. Bisa wae, Nduk. Oh iya. Ibu ijek kaget lan penasaran lho sakjane. Kok anak ibu dadi basa kaya ngene iki? Wonten critanipun, Bu. Jadi habis bisa. Aku bulan ya. Jadi ini pas aku ngomong hari ibu aku terus promo kayak aku jadi inspirasi. Enggak tahu inspirasi ini. Yo, aku sadar wae nek selama iki sikapku karo wong iki salah. Apa meneh karo ibu sebetulnya ketemu. Nek omongan orang bisa rono. Padahal ibuku wong. Awalnya sih rasa lagu kae tapi yo sesuai wis biasa. Terus aku yo sadar nek sikapku selama iki isih cicilan kaya bocah. Padahal aku wis SMA. Terus delok awakmu sik ketemu tante nang kelas kayak aku jadi kaya mabiar ngono lho. Salah, menurut kasarane. Tapi lah nek ngono aku malah seneng. Aku ora nyangka lho nek iso dadi inspirasi kaya Yo ngono lah intine iki. Terus bener yo enek paribasan kabeh wong kuwi guru. Kadang ki adewe ora sadar nek adewe bisa menginspirasi wong liya. bener bener. Ya wes aku dhisik ya. Oh iya, hati-hati ya. Dadah.